Aja tutup lah guyu cek ketok nak untune. Loh. Loh. Loh, mai lah. Aduh. Apa mak? Napa mak? Napa? Dicaya pun lucu. Itu bedanya lucu cari. Loh, kok bisa lo? Napa? Binom nur arwame yo. Loh, yang gen. Sampe ngompol. Halo, selamat siang, selamat menunaikan ibadah puasa. Panas aku tak malik. Podo, aku panas gigi. Jam ini jam-jam rawan, jam-jam ngelak-ngelak jam rawan ini. Ya, jadi hari ini kita mau mengunjungi Mbae. Mau mengunjungi Mbae oleh info di Mbae nek kene iki diterno Bu E mari iki. Diajarkan Bu E. Ancer-ancere ben gak sasar ade ya. Iya. Ya, langsung rono iki wis blonjo. Oke. Blonjone wis. Eh, pas golek. Oh, tenang lho. Abot. Abot dulu, abot. Tenan apa teh? Tenan iki. Ya wis alhamdulillah mari takon-takon niku mang terus ya. Akhirnya ketemu ibu. Mari iki diterno mbek ibu ya. Iya. Ya langsung rono saya gas ya. Oke. Oke. Oke gas. Oke gas. Oke diterno ibu ini. Diterno Bu E namanya Mbak E lur iki lur. Suasane suwadu ngono rada mendung-mendung piye. Tapi sadune rada panas-panas gimana gitu lho ya. Iki waktune rada-rada rawan dulur waktune lur, rawan banget iki. Rawan mokel. Oh no. Tetap lanjut, tetap semangat, gak boleh lemes. Walaupun puasa, tetap semangat. Oh my god. Ya ini emang. Oh iya. Ya, aku tahu ini. Aku pernah kesini aku. Ya. Oke. Ini menurut info mbaknya tinggal sama kucing. Memang orang tua seperti itu. Iya. Orang tua senengane kucing lho ya. Kebanyakan gitu. Gak punya ayam malah punya kucing. Nah. Sebenarnya kan enak memelihara ayam toh. Nanti misal apa butuh bisa dijual. Ya. Saya kepingin makan iwak pitik ya bisa dibeleh gitu. Bisa dibeleh. Nah, ini yang itu ya. Oh, itu. Rumahnya di dalam memang. Iya. Hei. Oh, tapi banyak kampung di dalam. Oh iya. Eh, ibu tadi mungkin kampung dalam. Ya ini. Ini juga. Bukan. Beda ya. Bukan. Kampung dalam. Suun Pak E. Angga Pak E. Oh itu yang di panah itu. Apa ya? Ini aja itu. Itu di mana ono manuk bareng? Iya. Di sini. Di luar aja ya. Iya. Wes, ini rumahnya Mbak E, Lur. Ah, rumahnya Mbak E ini. Bae jak metu rene ta bae. Bae ngriki. Oh, bae ote-ote. Bae seksi. Bae ote-ote. Hah? Ya enggak apa-apa. Bae ote-ote lor. Oh, seksi. Bae ote-ote. Aduh seksi ini, Rek. Iya, wong Jawa biyen ngene iki senengane ote-ote jenenge seksi pol iki. Wis. Wis. Bae seksi. Lho gede jopo. Ote-ote. Iya ta nek kono isis. Iya. Lho gede jopo ya Mbak sih, Mbak. Isis. Gak kelambenan wis ngono ae. Gak kelambenan. Enggak wis. Enggak wis sing ngono wis. Kepi anjen bae. Uang kepol anjen iki hone. Main bae ne pinggir iki ning pinggir kampung jero iki lho. Oh. Iki kena kambing iki. Oh iki kambing ya. Baik enggak bete jenengan apa? Iya, oh kambing dulu. Kambing dulu iki nggih. Iya wis. Kene mau iku aku. Oh, mau iku ya wis, Mbak. Mbak aja jutuk. Ah, ya wis. Taleni karet. Ya Allah. Kan ditaleni karet we mak e. Saking kegedene ya, Mak. Ya Allah, Mak, taleni karet iki. Kegedan ditaleni karet. Mangkane pabrik karet terus tutup, Mak. Lah ini karete genalen-alen ngene iki, Mak. Genalen di kutange mak. Aduh, aduh, aduh. Iku kan bingung kok etok ya ngono anjen. Inggih eta yang sepung ngeten iki ape. Cantik. Cantik. Sopo sih? Kula.
tak cek lah. Lho wis langsung ayo. Kulo, Mak. Iya. Tetangga Mak iku jenenge sapa iku? Kulo Lina, Mak. Lina. Nggih. Jenengan sinten asmane? Sainem. Mbak Sainem. Mak Sainem. Sainem. Niki malah napa, Mak? Lah napa niki, Mbak? Jenenge bethek. Bethek napa? Adang. Adang. Adang napa? Adang sego putih. Sego putih. Lawe apa? Lawe jan benguk. Bengok apa? Bengok sing wuk iku ta. Kok guguk. Oh, kok guguk ya. Bengok iku. Bengok yen apa, Mak? Bengok, Mak. Endi sih, Mak? Bengok yo ape, Mak? Ora karo, Mak. Tempe. Jangan niku tak didoi. Wong kutho ora karo bengok, Mak. Endi sih? Eh, kutho bedah. Perkenalkan bedah, teman sapa ya? Oh, nggih kula Budi. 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 Kudu dibubuti. Budi. Mak. Omae mak ene pinggir Tegalan wis iki yo. Iya iya. Niki pun mentok. Mentok ya. Buntu. Mriko buntu nggih, Mak. Wonten apa sembar. Bapak mau sono nek satu Mbak paling mentok. Omae wong. Wong nop. Omae wong Malaysia. Oh, wong Malaysia. Mari turu kan. Oh, mari turu. Mari turu makane cukup ya. Eh, mari turu. Awak dhewe ya mene kelaprasan ini negarane wong iki. Yo apa? Oh, alam. Tenggriyo kali sinten, Mak? Dewi, gak dhe anak, gak dhe bojo. Lho. Gak di dulur, ya Dewi. Ini tonggo, anaknya tonggo. Alas. Mbak Lanang, cedok? Mati. Pun tangu? Entah, selamat tanik. Alas. Pancen mau tengah ada yugo nih, Mak? Gak dupi. Purun ngangkat yugo kulo, kulo dipak yugo purun. Wis gede kah? Wis gede kah? Malah penak, ta? Pinter gula duwe. Pinter gula duwe malam. Purun? Duwe lah gelem, orang duwe-duwe kok. Yo dikeki anake. Kula tas ngekeki. Pokoke jenengan poro ngangkat kula dados yoga. Iki, Mak. Enggak, wis. Enggak. Pegang penjalukane. Lho, ora njaluk aku. Saman ki mbok sing dikeki. Tambah tak keki ta, Semen. Ora njaluk aku, Mak. Tambah tak keki ta, Semen. Tambah dikeki, Nggo. Tambah tak keki ta, Semen. Oh, ora njaluk ta. Tambah tak keki ta. Mak, tolong, Mak. Ora kuat. Mak, ya tambah ra kuat. Apa iki? Orang jalur tambahan, purun gak ngepe anak kulo. Aku kan jalur, aku mau ngaju jalur bu. Oh, orang di jalur orang ngayu. Orang ngayu aku. Di jalur wong ngayu, mak aku di jalur cuma jalur wong ngayu. Aku betul, mak aku betul aku jalur wong ngayu lah, Mak. G. Oh, boten. Boten, Mak. Abot ibu. Abot, Mak. Aduh. Abot. Yes. Mantu nubun. G. G. Mak. G. Cami mak. Seneng, Mak. Seneng, Mak. Mak iso weneng, iso weneng ta. Mangane penak lho, anak lanang penak, Mak. Ya, Mak. Pun janak lanang. Lho, la kula niki sampean pek, mbek iki pek wis. Kula anak wis. Peo, Mak, iki, Mak, peo, Mak. Peo, Mak. Lho, ana kendange, Mak. Ana kendange. Lho, kena gejaranan tak e, ha e, ha e, ha e. Ha e, ha e. Lho, Mak seneng lho. Wayu pol ta. Lereng aku iki. Lereng. Heeh. Dhuwit blereng, Mak. Lereng. Nang dhuwit. Yo. Oh, petok ra sepiro jandane ya. Oh. Tapi lek nang dhuwit gak blereng, Mak. Yo ketok titik-titik. Lek 50 kemrisik, lek 100 kemrosok ya, Mak ya. Iya, Mak. Ora dhuwit lek 100 iki. Gak dhuwit, Mak. Saniki nyekel dhuwit apa ora? Eh? Saniki nyekel dhuwit apa ora? Ora dhuwit kok. Ora dhuwit? Mosok gak dhuwit blas, Mak? Walah. Mosok gak duwe blas, Mak, Mak. Ono 2000 ya. 2000 repes. 2000 repes, Mak. Walah, teh gitu ku apa? Mbo, oleh beras entek. Beras entek ya apa ayo? Cili biso. Oh. Oleh nggih. Aku dhewe tuku lawuh. Tuku lawuh ya ayo. Ambune dhewe wong. Dhewe wong. Oh. Walah. Nyepangi mak wong kucing turune ngono. Walah. Kucing, Mak. Iku lere wangi mak lur. Ki, rewangi mae turu mendino ki rewangi mae ki. Oren iki, ren oren, alu ren. Oh, iki rewangi mae. Sainem. Mbok Sainem. Mbok ne Budi. Aku yo mbok ne Budi. Mbok ne Budi ya, Mak ya. Ya. Wis sisi nek ngene ya, enak mbok amai mbok. 2000 tok endi to mbok sampeyan. Alah dilek aku iku. Diwe tanggane. Heeh. Kale ya wis sepo ya ora iso nyambut gawe. Enggak dhewe iki ku dhewe 10 sak iki tuku gere. Dadi karek 2000. Gere tuku 8000.
Loh. Iya, pakai men. Gresecek damel napa? Damel makani niki. Loh, nggih makani aku. Makani wonge dhewe ta, tak pikir makani kucinge. Alah, nggih nggih. Ya mbek makani wonge, mbek makani kucinge padha. Heeh. Padha gresecike, Mbok. Padha gresecike. Nani maina. Nggih. Iki mang diterno ibuke, wedhek diterno ibuke ya gak ro. Yen sinten namine, Bu? Asrotin. Mbak Asrotin, oh diterno ibuke ibu mpetho ndek Indomaret. Dimangate bingung aku ngono ya. Kok ya bingung lho jero. Ya bingung tenan ya. Heeh. Tebuan terus mlebu meneh. Heeh. Gak kok bingung wae mangane endi iki? Malang. Lu Malang. Malang endi? Malang Kadak. Hai. Apa, Mak? Apa, Mak? Gak kelar. Mak. Mak tapi mlebokno, ya gak kelar aku. Oh alah, ayo, gak kuat. Kuat, Mak yang mlebokno, aduh. Itu pun di, Mak. Salah pun di. Mejo. Boten ngipin apa-apa, Mak? Orang tahu ngipi, ya. Lo marah-marah, no, daya tekong, kayak rezeki, mejo gak ngipi apa-apa. Ya orang ngipi. Gak ngipi, Blas? Blas. Ya lah, ngipi ya, Mak. Lah ngipi ya apa? Lah ngipi ya, ta. Oke. Lah sampean lan nang di Bundara? Delok pawon iki, Mak. Walah delok pawon. Oh. Mae turun jabo kene, Mak. Turun jabo, Mae. Oh, turun jabo kene, Mae. Turun jabo. Turun jabo kene, Mae. Yo, turun jabo kene, turune ndek kene. Mak, aku delok pawone yo, Mak. Delok pawon. Delok pawon. Oh, iso kok pas. Jangan jambu iki jupuk apa delok. Ndi sih jangan bungo. Oh, bungo ya, Mak. Kalau berdarah wangi melaku itu loh. Undi. Baik, wangi rono duduhi. Oh, putih mbak ya, putih mbak ya. Jangan bengu, ah. Enggak, ah. Jangan bengu. Jangan bengu ya, apa sih? Ampun. Penasaran, oh, jangan bengu. Mangan, ah, urung ada segoni. Loh. Segoni aku mau ngetah si anu. Mangan, mbak. Cek aja, jangan bengu, ah. Oh, jangan bengu. Bengu itu apa, kayak ke atas, kayak tewe lah. Enggak, yo. Ya Allah, Mak, kok enak men, Mak. Mak, duh. Lah wong luwes orang kali. Kok klamut-klamut sih? Jangan bengok, nguk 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 nguk. Iya, Mbok, iku lho, Mbok. Jangan bengok. Nguk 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 nguk. Jangan bengok iku, Pak. Ya wis, Mak, mboke sang ngono. Ya wis. Ya kan, iki cekak sore-sore. Walah, ya malah njoba maneh, Besti. Ya wis. Mbok lho ngene, Mbok. Tapi ora tak peteng lek kene. Peteng. Iya. Oh, ora boleh durepe. Njoba. Wis awe njoba ora apa-apa. Njoba ora apa-apa wis. Ora apa-apa wis. Njoba wis. Awas kepinak. Mbok jangan bengoke enak, Mbok. Aduh aku klamet-klamet, Mbok. Lah kok gak mangan? Loh, ojo. Iya, ojo. Engko aku dilono Pak Mudin lek mogel. Dilono Pak Mudin, Mbok. Mbok. Iki cekelan. Ya matine pun. Ya. Kang ngipi apa-apa, Mbak, mambengi? Ora iki. Mosok sih, Mbak, Mbak. Heh. Enak-enak turu mrene ditekani rezeki, mosok kang ngipi blas? Ora iki. Ngipi ono lho. Ya, matur suwun ditekani rezeki ya, Mbak. Ya, lha iya matur suwun. Heeh. Matur nuwun. Matur nuwun apa, Mbak? Matur nuwun lah rezeki tekok sing kuwasa. Nggih. Tekok Gusti Allah. Nggih. Amin. Muga-muga rezekine tekone. Amin. Ya muga-muga. Apa rezekine cemburi. Lah, amin. Cek iso mrene? Cek iso mrene meneh. Lah, amin. Ngono ta. Nggih. Muga-muga lek nang omahe mbok sen gak kesasar. Soale omahe ning jero. Nggih, Mbok. Omahe tengah kebonan. Tapi ya adem. Tapi ya adem. Iku tanggaku akeh sing nulung aku ya to kowe. Nggih. Alhamdulillah iki. Jenenge kados kados wae nggih niku. Pun dimasak dereng. Yo nang dimasak ta, Bu? Loh, jenengan putih dalam ibu? Nih, oh, tangguhan kabeh niki. Orang-orang baik yang ngaji makan. Ya ketara le wong-wong apik ketara wajahe iku lho berseri-seri. Nah. Alhamdulillah. Iya ta, tanggone maknya apik-apik kabeh iki. Nggih. Iku ibuke kok kekno iko cek ge anu kok ibuke sing ngate-ate nggerek ge godhong kates iko kekno 50. Alhamdulillah. Iko. Lho Kak, nggo telu nyu telu. Ah, iko cek kene kita tambah bumbu genjangan kates apa? Heeh. Cek gak pahit. Yes. Nah, iki mak e yo kene pisan, mak e kene pisan iki wis, nggih.
Yo yo temen tampani wis, engko kene anake le meh gak gelem. Alhamdulillah. Wis aja celo-celo, Bu. Aja celo-celo. Aja celo-celo dhewe wis. Wis aja celo-celo wis. Wis. Wis aja celo-celo, dadi sing rezeki sampean mung telu iki. Ya. Kale ibu-ibu iki jare mak e apa? Anake ya tangga. Lah sing telu Miko, Miko tinggal ibu-ibu. Lho. Miko. Loh, oh, Mas Budi. Waduh, nyeluk Mas Budi, ecelun pisan wis. Yen nang mriki lek ngoten lek rumahku. Oleh izin ya wis, beneran wis. Lek izin ya beneran wis, nggih, Bun. Bu e. Nggih. Ngriki napa mboten? Ngriki napa mboten jenengan? Rinio. Jenengan mriki napa mboten? Riniani, barang e lho. Lek mrene ya lek rezeki, lek gak mrene ya enggak. Oh, mlayu. Langsung mlayu wis. Hati-hati jumlahnya Melayu kok tiba. Sik tak Rinio lho. Sik takoni sik. Rinioan. Anake yo iki. Mun dicelok rene kok yo. Lempon jeneng mriki lah. Mae lho. Mae yo kok godhong. Jeneng kok semerep kula. Lho nggih teng YouTube. Oh. YouTube. Lah jangan dikene panawa nggih. Teng YouTube. Ayo. Niki kok semerep lek kula? Nggih ta. Paling apal suarane. Apal suarane ta, Bu? Oh, ame. Walah. Melegar. Nanti ane yo bobo. Melegar lho, Mak. Omah sampean rame, Mak. Omah rame. Rame omah orang yo. Beneran. Beneran yo, Mak yo. Sik. Jenengan ngriki? Asmane sinten jenengan ngriki lah? Endang. Saiki penontonku iki, penontonku. Asmane sinten? Endang. Mpun mandek, aja maju-maju nemen. Soale aja mau maju-maju tak mundur, soale cantiknya kelewatan. Niki, kok gak tuku takjil? Oh, alhamdulillah. Gak tuku blonjong kok, ish, ya? Lho, Mak, ya? Berkahi Mak ya, Mak ya? Berkahi Mak Sainem. Mak Sainem. Ya, Mak ya? Lho, apa pinarak kan gitu? Gak, gak. Karo ngabuburit. Ambil ngabuburit. Wes, kiwa tengen tok pasti kiwa tok. Oh ya wes kiwa tengen. Ya cip gak miring tangko. Lah. Lah si dambung mek kiwa tok ya miring malen kok, eh. Nggih, Mak yo. Iya. Iya. Matur nuwun. Nggih, sami-sami, Mak. Sami-sami, Mak. Remen nggih, Mak, kepanggih kula, Mak, nggih kalih rek kula nggih. Seneng. Seneng. Kula astani susu seger jenengan kersa. Aduh, Bu, jenengan pun aduh, napa, Mak, Bu? Napa? Susu segar. Aduh, malah. Ya wes. Ya wes. Ya apa sih kok ya wes kan banyak. Oh, merah susu. Oh, merah susu. Ya wong lho kula dikek susu seger. Oh, ngene. Oh, Ibu Endang ngene jare, ngene. Merah susu. Heeh. Oh, ngene. Nek merah susu kan ya ngene, Cak. Iya. Alhamdulillah, ya rabbil alamin. Oh. Kacungan diding. Niki jenenge sinten, Mbak, kucinge? Blending. Blending. Jenenge kucinge siapa, Mbak? Blending. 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 Ya Allah. Aku maleling dulurku ya jeneng dulur ya ono ndak dulurku. Blending. Ono. Blending. Blending. Heeh. Blending. Ding blending lu munggah kas. Endang. Duh Bu Endang rek kok baik banget ini. Heeh. Terima kasih. Bu Endang sampai baik banget jenengan. Ya Allah Bu Endang. Niki susu napa niki? Susu sapi. Susu sapi. Muni sapi kok ngwahno aku sampean. Heh. Susu sapi ngono. Putih oh. Putih. Loh, ya mau seger adem aduh. Kudu tak seruput aku ngene iki. Aduh, ini. Wis jare ibu wis adan oleh. Adan asar iku. Adan asar ya ora oleh kok seneni Pak Mudin. Tak lepone ya. Iya lepone sore aduh ya Allah. Sembah nuwun ki bendang nggih. Sami-sami. Oh. Jeneng pinarak asle. Jalan-jalan. Nggih, nggih, nggih. Gunung. Nggih. Terbundi kriki ta? Nggih. Pojokan. Oh, nggih, nggih, nggih. Pinarak nggih. Nggih, nggih. Nggih. Nandi? Ya pindah nang Bali anine. Oh iya ya wis sore pian ya. Iya. Wis asar. Iya iki ya. Ayo, mak pamit to. Aku wis salaman wis tak sayang bae. Wis ah. Wis tak kecup. Mbak, kula nek jangan bengi yang salah. Oleh. Heeh. Gak mendemi. Ora. Mboten-mboten. Ora, ate cukup nusan. Ben ae ta lek mboten poso kula tak ngriki malih. Sampe nggih, nggih. Sampe jangan bengok nggih.
Yo, tak jalan no bengok. Gok suwe-suwe mbok iki malah celukane mbok bengok. Mbok bengok yo. Kayak mbok lumbu iku. Mbok lumbu celukane mbok lumbu. Jenenge Mak Tukiyem gara-gara aku dijangano lumbu. Malah celukane mbok lumbu. Malian, wong iki lucu wong iki. Irunge irunge Mak mbok wangi rek. Iya. Irunge Mak mbok wangi rek. Iya, lho Wayu. Ayu cilik. Nome. Nome Wayu ya. Ayu cilik eh, ngantos sak niki nggih cilik mbok eh anjene. Anjen apa sak ipet. Malah sak ipet. Kok kasih susu-susu tak golekno Manisa. Waduh, Manisa. Lek gak ke susu-susu, aku tambah seneng ke susu timbang ke sekut. Sekut loro. Gimak, aja ditutupi lah guyu. Aja ditutupi lah guyu cek ketok nak untune. Loh. Loh. Loh, mai lah. Apa Mak? Napa Mak? Napa? Dicaya lucu. Itu bedanya lucu cer. Loh kok iso lo? Napa? Kombinom no arwame yo. Loh yang nggih. Sampeyan ngompol. Lah guyu terus nggih. Ben kula tak ngriki malih nggih, Mak. Dungan nggih. Yo temenan. Kula tak nyun pamit saniki. Yo itu Mak, tak dungakno rezekine upeh. Amin. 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 Salim. Salim. Yo apa sebab direjo duwike le, digegeme duwe. Nguasno HP. Oh, nguasno HP ini. Jare gak sedeng mlebu HP. Ora sedeng. Cilik. Pas wong e cilik. Ora sedeng nggih. Ora. Nggih, kula nyun pamit nggih, Mak nggih. Yo wis. Nggih. Nggih, pamit. Pun nggih? Ya, wis. Sinten jeneng kula wau? Cak Budi. Lah kan dudu ya paling gak eling. Anjen cuwek. Anjen cuwek. Iki jeneng sapa mang ayo? Lali. Lali wis an. Alian amen. Penting eling iki tok ae. Iya, penting eling kula nggih, Mak nggih. Mak nggih. Wis hati-hati lan nyekel dhuwit. Yo. Lek butuh kepin apa gituku ya. Genyekat-nyekat mlijo. Mijo yo. Kuwi cak. Greh maneh. Ketuku sate. Sate gak senyokot nyokot untune. Untune renek utuk tuku sate mrusut ya. Lah lek kepengin ayo. Kepengin apa Mak jenengan Mak? Nedon apa Mak? Ora njak, ora kepengin pokoke tuku iwak sesek ya wis. Oh. Iwak sesek. Lah mayar men wong tuwa. Bagaimana kan berdua ambek kucing lho. Heeh. Lewat sesek kan iso kenet pangan wonge, yen pangan kucinge. Kucinge sapa jenenge? Blending. Pernah nggih, Mak? Iya. Salah-salah jenengan tak celuk Mak Blending saya salah. Apa-apa. Mak Blending. Soale kucinge jenenge Blending. Ya wis saya wis. Adem. Nggih, Mak Blending. Ah, Mak Blending ya. Ya wis ade lanjut perjalanan mana ya? Karo golek sore ngabuburit nyambangi Mbah-mbah pupuk bulan Ramadan golek berkah ya. Amin. Muga-muga sehat kabeh. Matur suwun nggih. Bu Endang matur suwun, Pak E matur suwun, Mak Kru suwun nggih. Nggih. Wis salam ana mbah mamai ku wis. Nah. Ah, wis. Pun ngapunten nggih. Nggih, matur suwun. Nggih, nggih. Lah engko sanggeran heboh iki. Dadah.